Oke bos, ini aku lagi berada di teman-teman. Ini nasi pecel Mbak Suti, Pak Perwisu bos, pesen nasi pecel dibikin ning sawah bos, wong hesrok. Nasi pecel buat dijual ning sawah bos. Nah itu bapernya wis terlalu banyak. Kan wong isuk sawah ki wae ning sawah bos, hesrok. Terus wonge pesen rene 6 bungkus Pak Pir, terus sehat selalu sini Pak Pir, terus sehat keluarganya, waktu diperlukan sehat. Nah, bos, let's go. Gua nggak serok. Ngesrok nih sawah 6 bungkus bos. Wes Pak Ber 6 ya Mbak, harus manis bos. Di ngarisi karo Pak Berno Mbak Suti, nasi pecel alhamdulillah juga sang laris. Bos nasi ini bos dilebokno mejikom bos. Yuk dilanjut lagi bos. Nah aku lho. Ini ngoplok malah menang lho kok gampang gitu. Lho Suti baru sarapan bos ning gone Mbak Suti blotok cek koblok Pankara sekalian juga. Oke. Wah, Mendes. ini sama ning pur. Kok ora ketok lain. Los. Kene iki tak tekan kene. Nah ya, Ngoplok gak kena rai. Iki lho kok. apa ning apa tisu. Jajal kok. Kenyomongot ket mau nyapa to jane. Rambutnya ukuran Kayak Ari Lasso. Kayak Ari Lasso. cangkem ya. Hah? Iya, Dek. Siapa? Ini udah rombongan iki lho. Piye to, Bin? Sutik mangan. Mangan apa kok? Piye? Rombire. Mbak tau tahu sih. Masa ada biang-biang? Wes piro? Wes piro berarti? Jadi 5 piring. Lah wes piro duite? Apa nih? Duite wes piro berarti? Yo ora ro kok. Lho, piye to? Oh, lesu, paling 3 piring. Aku sak kene jak nyenyen nek meniki lho jak rompi. Rompiring. Iki sing cek. Eh, telu piye iki kau? Lah 3 piring. Tak pilih rung tak tok. Iya tau, ngegas ngene lho. Sabele Saya 2 layak. Loro. kemau wis bagi nambah nek. Tambah. Kok nyambel sik ya. Ora iku sampangan kok. Mangan kok. Tanduk bos. Tanduk. Mergano piring sitok. Piring pek. Setene siji ya? Kontak iki game Bukan, di iki wis
Nah, kok. Biasa lo, memang gak shot, pakai shot. Ya pokoknya buka. iya bukan nih. Ini nyelok water yang potong. Kosok. Udah ngomong. Yo Ben. Yo Ben. Enggak kalau direct, Bos. Jadi kalau dia semua sudah terbuka sama teman-teman di Purwokerto. Ben apa tak kok kok tak anu Ben ngomong dia. Kalau kopi itu sama prop nih, ngerutuh ngomong. Kopi itu telu, segenah no telu. Hitungan bayaran, hitungan pendapatannya sebetulnya itu apa kayak gitu kurang. Gak ada ngeplok itu. Iya tuh. Kirain duwe. Piring mudik. Piring disai. Putih kayak wes. Tak terus gue pertama sabar. Lah sambel bro. Sampai piye sampai. Sampai wis lolos to Mas. Mek kok nyambel neh oke. Dolare karepe yo kudu kok. Asine malah enak. Aku lho iki. Rasane iki kok. Bisa nunggu kan nunggu jejak setek kena iki. Terus tak penak nek anu. Masih kamu. Mar. Piye? Lu dikon potong dek ra tendek iki. Celani ngene Kok ceritane nah. Makane ki awal. Nggih. Ini ya dikei nang tuku rokok to. Karbu kok potong dhewe. Potong dhewe to. Nek dengi rokok wis entek. Kengi rokok berarti kaki potong lho. Wis tak susu rokok kuwi to kok nggo Mbak Astria. Yo wis to. Lah ya ke Mbak Astria munine kurang ndek. Aku ya potong nang kudutku Iya dhewe. jelas kurang ndek nek sak ngono ki Makane iki kan kaya aku ngene iki ya to. Kalau ndek barang kuwi lho potong jenenge. jare tak done kamera sepotong to ya. Nek mbok anu kuwi jenenge apa ki janu dicukupi dhuwure tok. Iya, disenggrek tok iki. Potong ki potong sasae, potong ndak. Dan ora cilik. Udah cilik. Tak kacamata. Ora apa-apa ben koyo anggrek. Lha iki nek anggrek godrong iki koyo kowe lho model. Wong iki disesuaikan. Lah ya kan tak tes sik. Lamaan yang luar juru. Iki tak tes to baca piye. Kurang ndek kuwi sing rapi ya akhirku tak. Kowe kuwi potong koyo ridang koyo aku ngene iki lho aja Jawa ngono iki. Buka, Majikom. Cek apa lho? Cek loro. Cek loro. Oh, karek loro tak kon gorong Mbak Astria. Cek loro. Ya aku ben sedik neh. Wes piro iki berarti. Aku mau mikir ngomongane semua pun Buka wi, kalau bahasa kon piye dijane? Kon potong sing model piye? Jadi aku dikit. Kayak duit ta? Gitu rokok. Ya bayar aku susuke kok tak potong. Nah, potong kan jebret terus jadi toblok lek. Pin cokor kurang pendek. Oke, Pak, kok tak potong neh. Lah iya wis iku potong. Lah iya iku potong. Aku kaya ridang. Wong iki kok tak sasak kan. Nek bisa saiki jenenge serap potong wis ngelangi. Foto karo Ora tau potong ngene iki lho. Sekali tempo delok dasmu kaya cimpring lho. Tapi awakmu saingan karo Mbah Nu piye sedone? Sing tuwil lah saingan sama? Itu. Kurang kental. Ora wito mekel-mekel. Ya pinyo. Piye wae? Ring. Tapi yo kalah. Perut garing lho. Jajan. Lah jadi nang sawu barang. Sawu barang. Sawu kan Sawah lho. Ora sawah saiki ngono. wis sawu iki entah ora rokok. Mas sawu entah. Entah kok. Bingung banget terapin. Masa kalah karo Mbah Wito. Wis pokoke iki suci. Apa to? Iki ceritane iki kudu murat karo wong kono plok model. Iya. Kasar didal duding, wis sak dudek kowe kok malah kok. Utang duding kaya to. Iki dipoto dosane karo. Iya. Lha nyapa? Harus mengikuti. Kan mulon. Dhewe saya malah ngulon Barang tahan.
Ketahanan pangan maksudnya dhewe terus bengi kon tahan ora mangan. Piye? Iki Pak Dian mangan ora mangan terus dino. Itu Dian Itu adalah Iki jelek toblok kok. ketahanan pangan. Jadi terus bengi masyarakat Indonesia harus Ngomong sampe aku mangan telu tengah dek iki pilih ngene karo kok. Aku blotong lho iki. Enggak ana apa-apa. kalau seniore Mas. Ngono kaya ngono ya wis. Ngotot ta. Gak apa-apa nih. Oh ini konik 3106 Piltek. sesuai cara. Oh, abel ke wasin jan. Ayo. Masa? Kamu lho. Are gone iki lho. Aduh, dulu lho. Mandi besi lho. Kalau lagi ya, biasanya pakur Untuk lawang untuk apa kare? Saiki lho biasane gini cagang ora. juga nengkel. Potong apa? Model piye? Wastria, nanti siang saya potong nunggu kodok buka. Atau potong bros. Jual. Luas nang lho. Itu tapi enggak koyo ini lho. Koran kabupaten. Orang ya sekitar personelnya ya Kalau sekitar oleh kurang lebih. Ya lho. Kintel enggak koyo gini iki. Ramel 2004. Iki ora kintel, kintel iki lemu lagi kintil iki kerja lo. Intelnya biasa semua nih. Berarti Enggak ketoro. Wah, kira nanti siang saya mau potong lagi. Ya wis. Oke. Pak Prabowo. Oh, macam itu Dek, udah toblok. Oke. Terima kasih untuk vlog saya hari ini. Kipin Ceratur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Jidan, Pak